Bima palaguna wara sekaring toya alune gulung-gulungan gebyara jroning samudra banyu samudra sumampu teng lentis alune gulung-gulungan gebyara jroning lari limba-limba naga Padmawa kebarat golai Antasena lho kok pala iki wujuding wong gedhe dhuwur godhek wong simbar dodo ngaglah aning madaning alun-alun Praja Ngamarta Sawa. Wah, Warakudara kang dadi jenengku. Warakudara papan Pranyata. Sapa? Balane Prabu Nilasrani Nalendra Negara Nusa Kambara. Narpati Suca Parmana aranku. Narpati Suca Parmana. Mapan Kepranyata. Warakudara ngomparan. Ayo, dina saiki kowe gelem wurung golek besanan kelawan Yamadipati apa ora? Janji ora gelem wurung Antasena pateni bangga sebatene budi rampunge padha wae bareng karep kelawan katresnane Gustiku Prabu Dewasrani. Prabu Dewasrani padha tresna kelawan Dewi Tirtawati. Lah kamangka dewake wis jodhon tali mangsa, jodhon-jodhon kok dating alam. Dewa jodoning Dewi, Bathara jodoning Bathari, Endang jodoning Pendhita, nek satriya kesumane putri. Lho kok pala Antasena wujuding satriya kok madal saliring jodhon-jodhon kok dating alam. Langap-langap waton ngucap ngumbara swara. Ora sah ngoman-oman kelawan anakku Antasena sing age temen kelawan Dewi Tirtawati jalaran apa yen pancen gawe rusaking daope anakku larang Antasena sing bakal taming dodo anak pola bapa keparada bagus. Tatan rasane tanding kawan Suca Parmana ora gawe cobanan aku apa kowe sing drebabah ndepane lemah ketandangan kowe Warakudara parate